penonton kangge dalane dadak merak ingkang wonten kilen lan wetan ayo yuk caduran ora jagat bumi wengker Ponorogo tajlung rahayuning para masyarakat kang dilubung jumenengi Ratu Adil ing bumi Ponorogo kang sugiri santoko lan ugi kadampingan Ibu Dalis Jarita lakon Ponorogo bakal dadi Ponorogo kang luwih mulya luwih tentrem luwih bisa dadi kutha sing bisa dadi tuntunan sing bisa gelar tonton ayo yo ora ngomong ayo rukun eling ana gunane bisa makno yen menungso kabeh masyarakat padha rukun eling marang Gusti manfaat donya manfaat akhirat murah donya akhirat katigaran kang agung seni tadarus budaya ayo Ponorogo kang bisa dadi kondaning jagat gawe hareng bumi Duh Gusti kabuka nang langit padang jinglang bumi Ponorogo rayu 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 yo Ponorogo mundur ingkang kilen lagi mundur wetan lagi mundur teman-teman satpol PP mohon dibantu ini lagi hanya lebih 100 dadak merak tidak cukup penontonnya mundur dulu penontonnya mundur dulu sebelah timur mundur dulu sebelah barat mundur dulu mundur, tinggi mundur, pas, mundur. Sama mundur. Ini sama mundur dulu. Semuanya mundur. Mundur semua. Mundur, anak ada. Lagi, mundur. Jadinya masuk semuanya. Mundur lagi mas. Seluruh jadil masuk. Dadake rada dundurne sing kulon. Mundur, dadake mundur. Dadake mundur. Dadake dundurne. Hei. Mikro ora. Dadake dundurne. Dadake dundurne. Dadake dundurne. Apa?
mundur nih, dadake kabeh. Kabeh mundur. Dadake sengetan mundur. Dadake sengetan mundur. Jadile 1500 mulai. Dadake mundur, penontonnya mundur, dadake mundur. Sing wetan, rungu lagi. Ayo mundur. Ayo mundur. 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 Ayo mundur, mundur. Mundur, dadak wetan. Makanya ben untuk mundur, mundur balik. Pon. Jadi le nyambung kilen ora cukup. Dadak wetan mundur. Sing arep dhewe mundur, burine mundur. Jadi leso uyel lah yang ini. Ayo ya ya jo. Pergi, sebentar pergi mundur, mundur. Terus mundur balik. Pangapunten. Jadil, sengitan wis oleh nggon urung do. Urung iki maju sak langkah tok sak langkah sithik hop sing ngarep dhewe maju sak langkah hop kok kemajon to nduk kowe iki hop nah sing mburi gen kelanggon kasuwun sing kelan wis oleh nggon sing etan jadile urung oleh nggon jane dadake undurno sak langkahe kabeh dadak sing etan diangkat diundurne sak langkah mundur mundur. Ya kabeh dundere pon goren kaya melu-melu to ren yo kanyangane seban goreng ini pon jadile sing etan wis ana ya nduk as angolono yo oh ya lo ora apa-apa. Dadake sapa iki? Hah? Dite, kowe kok dite. Dite.